Mas Nanda, yo, kuwi ra ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun matur. Sedipun kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan panjenengan kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras kuwi dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Ojo kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo. Lho nggih kula tetep semangat. Napa Hidup rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Bila saking menika dadi tutup. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azarawat to. Kok kaya Watu Azarawat iku pripun to, Pak? Salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya rong jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo. Ngoten lho. Dalang mudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ada Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki yo mbuh ya. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi iki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Mriku nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngene. Kok dadi film Kian Santang lho? Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon iki kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir nggone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis Pak. Kok saged ngoten iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gede-gede kok ora ketok ngantek nggawa ancik-ancik mau. Lah gara-gara sapa dik niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek saleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe karo biringan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe nek sing enom akeh lho, Pak. Kae sing pinggir dhewe nek jenengan deh dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu. Yo sampean kok Langsung kewes gandus pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Pak? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu ngen swara. Wah, sak riyen iki pedhot kabeh. Kaya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Jolang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ha nyindene ning gone panasan ora omang terop sambil bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah. Oh, bukesi ini meneng bukesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Nek kan sampean
kedah nulas kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Julang niki Pak Cahyo. Kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah, kok kene terus kene tak tolong jukuki sembarang. Lah nek buka isi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Barang bojoku sini lho. Lah dagelan rondo kondang. Di bojo ning swalayan purik nganti satpam domoro we. Jebule golek laos. ya di supermarket kok golek laos komplit golek laos ra ono. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah, apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Mbak Presiden urung ana pabrik kene wis ana. Sampeyan yo urung lahir ya. Lho ala aku yo isine pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya iki ketingale yo wah piyaine langsung ning jebule makme aki. Kok 200 iku ning awak sinden iso kothok kabeh. Sindene Pak Cahyo niki lho Mas. Yo Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Loro iku yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha kuwi sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dasere teng klewer. Ampe salin aku ngantek pangkling lho. Bareng gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki anggere sansaya rapet kualitase apik regane larang. Walah tenang ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokan selawe sambil kae. Tanggo lagi. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Ketoke ra mungkin. Sing jenenge upama iki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Wong pisting wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Cina. Lah tuntunan kok ning di nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tunggale Mbak ngoten iki. Darah iki ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tapi iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan kok malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesep. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho Pak. Yo oyo-oyoan angin. Angin. Aku yo sesek dekne yo sesek. Ning alhamdulillah alhamdulillah tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. kok begel iku piye to? Sing diguntuhi lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok. Mangkemi kaya pot ngono. Kalau tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Dan iki begele iki lho tak coplokno. Kok coplok? Tak copot
Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Sagone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso. Ya ngene Singapura. Rai nomor loro, Mas. Sing penting iki kayane. Waduh. Leleng tenan iki. Gowo ning Singapura. Gowo ning Singapura. Arep nyepot Dokter telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dicelepas. Kok pas kadung kantil iku maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek gitu. Udah nempel tidak bisa dilepas ini gimana Mas Jolang. Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot sandase aku nih. Dan mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo pikir Rejo Agung. Lah pripun? Tak napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowong. Ngowong tenan ya. Kaya lori lana tebune lho runtung-runtung ning ngono nganggo. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa dono rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden iki. Piye wis ora gua belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek niki sing tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wasih ngetut iki lho. Kok sampean. Lah ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak ngetut lah nak sing untune mlamas nyetan umpamane ngetut piye? Lah Mas kok ganteng karo elek iki nek bojone wong sing dienggo yo gak laine wae ya. Lho lah. Sampeyan aja tahu lho. Apa? Bersani sedaya ulur-ulur lho Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, kok nek ganteng elek iki padha elek dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apa? Apa meneh karo lah. Grupe Pak Cahyo tadi ki bingungke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus mun saya Pak iki dalange iki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo pun tadi balik metu. Terus telepon Pak Samsul, Pak pripun to sarepe kok teng mriku dalange Pak Cahyo pun tadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Iki jane Yoyo apa Cahyo pun tadi. Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu dianak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge loro Ya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sok akeh mumet. kok sultanan Piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi barang ditagih tanggane iki dalem Pak Cahyo mboten iki dalem Yoyo. Asing nagih melok mumet ngono. Awake dhewe iki tanpa guna. Awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong nyawang aku kaya Rugrahono. Sampeyan kula beleni kanca. Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Madiun Laladan Kule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasira. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri duit sik. Yuk, dadah. Mbak Dian sing pundi niki?
dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Dolar. Nun sewu mak jange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya manggeblak lanang. Lah piye napa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok, Mbak. Mosok wis ngono iya. Lho petugas iki petugas. Kleru lek USG kleru kuwi. Boten kleru ngoten. Petugas piye? Kleru apa piye? USG iki kleru. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki muncul ora mungkin to Le. Lho petugas iki piye? Aku muring-muring karo petugasé pripun iki hasilé kok ngeten. Jebule petugasé lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Yo Petugas iki urung pinter. berarti petugas magang kamerane kurang mendur. Barang mendur lagi kotak ini janenya laki-laki. Sehat. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Barang ngono ku doktere apa petugasé apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dewi-dewi muni ngono. Ha motone awor nglumpuk ngene iki. iya motor dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Ya. Kula niku ndek ini nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayi niku wonten nuntuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean ku piye? Ngono lho. Ngantek nglumpuk ning kene iki. Makane yo padha ae. Mosok wong ngantek nuntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketubang kuwi. Nah, Banyak ketubang. Tuban apa Lamongan to, Pak? Banyu ketubang kok Lamongan iki lho. Oh nggih. terus ajeng lahiran niku lho, ben kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora buka-buka iki, Pak. Sindan iki. Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iku bentuke terus nganti piye yo? Kaya modane kaya wah, iki kok wae. Makau Parang duwe kata-kata wah. lah iku lek lagi monggo mbak pun buka papat, monggo mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra tenggo kabeh. Dirul papat nembe 40 mbak, dirul papat 5 mbak. Ora pegel. Itu waduh jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Nggih, tenge dikekrek. Operasi sesar. Piye, Pak? Sesar. Nggih, nun sewu jenengan iki lak disesar to. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik aku maca ning TikTok ya ana lho, bar disesar jaite kerapeten. Terus malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten sing wetenge. Lah bayine muntir terus maro rene terbul. Lah kok iso iki piye? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahir iki kira-kira disesar apa? Lancar. Lah biyen urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Ya terus begitu ngarani wong dalane elek mak iku digendong bapak karo aku ceblok ning kebunan ngene iki. Koetan. Bagian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yang Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak aku mau sing ngajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Iya. Ya. Ini kira tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahya lagi, Amin. tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah dene Lah muni Pak Cahyo tok aku rambut saking. Mungkin jenengan usul Pak Cahya. Ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit Petung Rejo Muntara Nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung wanci dalu katresnan sejati nggih wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon nggih. Ya coba diaturake iki sambung wanci dalu. Nah,
Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Sik ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah iki. Kemeruh kowe ora. Kemeruh. Lah, aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Iya. Sinden loro kabeh mesin malah. Nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Pun kemi ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau di bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake umur 34 ya. Iya. Sing anak barep. Sing anak barep, sing anak nomor loro. Oh, anak barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Lah hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbakul. Kok mendem bako? Lah gara-gara apa? Lambo ibu terjuntal dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmini anaknya. Oh ngintan lho. Mbok itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipunaturaken. Sambung mandi dalu Mbak Dian nggih, Mbak. Suarane apik, piyaine ayu, bojone wong. Merapas kowe. Oh, oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalahno. Kudu sing apik ya, Mas. Apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rek aku bojomu ya. Lah aja nek rek kae tenan ngono wis ah. Ma, aku bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo kaya ngene nek salat ngono salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Tur yo ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku yo rada. Rada apa? Rada member ngono kuwi. Jajal lah kaya ngono kuwi jajal. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kalih rek dolang niki cocok napa mboten? Boten. Alah terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok ya. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dihilati niku. Iya Mbak Chandra, iya. Sing apik. Pipine halus sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri susu. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nek giwang. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lha kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Ora apa-apa. Bros kok iso meli-meli. Ya ta matane. Ya. Kero no. Ya terusan nek kira.
ganti liyane. Kok kleru tak kira pasoyane kurang munggah iki. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan. Bener, Pak Totok. Iya toh, Mas. Aku arep buat batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya ora paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong iki wis ngerti aku nek aku biyen iki sing dadi kian santang. kok ngono meneh. Kaya kan iki siap sopan. Ah, lagi ya. Kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Seneng omah apik iki. Alah modelmu. Tenang kok. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya toh? Aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Mesti nek mesti Saya nunut. Ayo. Tenang. Ayo to sambung rasa. Ayo. Wanci Kene ya. Ya. Iki mau bermangan opo? Wis sebenarnya bermangan opo? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelem barang kowe. Lah ya lho ya kaya pedes. Wes, ayo ya, Nak. Plek. Wes, plek. Ah, ngene kok tak ibu 50 ya. Ajune kaya ngono sampai 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, kowe wani, aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Oh, empuk. Rasane kaya apa ya? Rasane kaya apa? Malah Empuk ya. Nah, wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya to lagi dinggo watuke ya mencolot. Ya. Nah. Ya nah. Ngerti dhewe. Nono ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Mbak Dian Munasira. Yo. Mbak Sira. gambarmu uga
Yoga-yoga kanca-kanca kompak tenan. Wah, ini transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, nggih. Panjenengan sampun dados ciri khasipun panitia Pegi Rejo Agung nggih pun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jo sanget ngoten. Nggih. piye maneh entek sing iso urip bareng Mas. Kok iso? Dadi belengko nek jenengan ajeng konturan sarapan. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Nggih. Ya, selesai. Mendah boyo Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi.